Mbok pilih lepat
warata dasi utan wurung layon maning kita para linggo pratanding lan murung wisma karya mukti duwong ayu para kakang pamit palastro pamit palastro
Lah kok mandek? Berarti pegel panjake. Lah kok mek situ tok nggih. Dhumateng Bapak Sok Ibu Kaca. Monggo Bapak. Katuran nyuwun lagon menapa Bapak? Mboten mangke bisa dilanjut malih. Nggih ngoten di model ngoten. Kersane cek mboten pegel semremo. Heh. Sing. Kema. Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerojokan malu bisik-bisik semayanan matri janji urip barengan sira-siran Banyuwangian sirah-sirah ambi gandengan gandeng asli Banyuwangian goyang lagi. Gimana yang di belakang sana? Monggo merapat ke sini. Ya? Nggak mau? Goyang bareng-bareng sama saya.
Sirasiran ambika andangan gandeng asli banyu wangian sirasiran ambika andangan gandeng asli banyu wangian. Pripun Bapak nyuwun menapa aku tak njongok oleh pora njongok ning kene aku aduh tak ndoro-ndoro ning kene cah jaran goyang aku kanthi sakmene ora gelem mulih aku engko. Lah iya gek piye to maksude niki? Enten napa Pak kok masih kula? Kersane mboten napa-napa, masih Mbak Sulis gawe tombo pegel jarene. Kula sakane sik ting syuting, ajak di syuting. Syuting ki modelene nek mlebokno ngene iki iso di zoom e modele. Wong lemu pakanane niki napa dedek? Nggih. Doyan dicampur kali uyah. Cek ceki kaya mah. Lah nggih. Udah ndek sana. Panjenengan niki nyuwun ndangdut koplo napa langgam napa pripun? Terserah kula. Oh niku wau, Mbak E. Oh nggih. Nek wakil putune iki biasane putune iki senengane sing ndangdut koplo nggih. Nanti Cahayu mau. Cahayu nendi? Hah? Ayo sayang, tak kasih tambal ban sayang. Joget di sini sama Mbak Suli sayang. Loh, jarene konge mau ben putuku wae sing joget. Ndak mau, malu? Malu, Pak. Monggo panjenengan. Iya. Oke. Cahayu rek, lek entah. Duwite akeh tenan cah tibake. Monggo condong laras nggih, dipun paringi tambal ban. Mas Heru tambal ban Mas Heru. Asik. Iki yo melu wae iki markapa iki. Markona. Ora apa-apa Mak, tak dongane panjang umur kayane. Jenenge bane mbledos, ya mesti mandek no, terus diapakno? Ditambal. Tambalan mbek-mbek. Lah nek gak ditambal mbek-mbek gaya gak iso buntu lah. Gak iso mlaku maneh. Ayo nduk mentambahi duite sayang. Lah, neh. Iku sing ngisor gak? Oke. Mak jedor, dor. Ana ben-bencah. Esok-esok raja
jantungan. Piye ditambalne apa ora Cahayu? Oga. Babane tak sumpelane anu tak sumpelane tebon ae ya. Cek iso glindhik ditubles nggih. Mak cedor, mak cedor, mak cedor. Dengar bana baca maneh. Esok-esok rezekine tambang klompok. Oke, terima kasih. Tambal ban udah dikasih tadi. Nggak mau lagi sayang? Hah? Nggak mau lagi? Oke, nanti tak kasih merah jambu ya. Tapi ntar dulu, ya ntar dulu. Kangge bapak itu mriki wau teng pundi? Merah jambu. Terima kasih Pak. Aku tak duduk dulu Pak di sini, tak mimik dulu. Walah bah. Panjenengan badhe joget mriki kalih kula nggih monggo bah. Mboten. Wakil maiki. Wakil awakmu, Di. Pak Di. Ndah yo ro lah. Rambutmu denane mok cat beraneng kok iya. Iso kok susuhe manuk saiki mok gondol apa? Jadi seneng aku. Lah kenapa Mbak Sinti bojo? Gak wani. Ya Jawa ya kowe. Iya. Alah. Mangkem pas saiki iso dadi momblok. Mek. Iso. Kresek Mek. Iki nek gak dadi kresek brosot ngalor ngidul ngetan ulun. Oke, permintaan dari Abah Subandi nggih. Minta lagu Merah Jambu. Cintaku hanya kamu niku lho nggih. Asik. Dan juga condong laras
cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Oke, aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Hai, terima kasih. Merah jambunya dedikasi ya. Ndak ngene wae, Mas. Aja ado-ado wong dagang. Tak putih kayu petik tidak putih Dadi tidak gaji kan, Mas. peting aren ditawai rano pataksi Aku ra duwe duit. tekan opo ora wedi tekan akur kula purun ngajati ayo Lerasan Mas alias kebetulan dan jati akan rati kabotan yen purun kang Mas enggal rencani atakan ngomong mangke kula opai kota opai Mas. Ampun gelem Mas, sampeyan ampun kucingo. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Owing-owing Prawan rondo kanggo kurang petik ning Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting. Aja malam nadyan rondo dijam kempling. Kempling Kang Mas. masa Injih. oke ya Heeh. oke lanjut asik tak putih kayu petik tak putih Dadi tidak gaji Kang Mas. kasing aren tinggal wae rano pataksi Aku ra duwe duit. dewean opo ora wedi tembang akur kula purun kancane Kelerasan Mas alias kebetulan belanjane kathah radi kabotan rewangi po yen purun Kang Mas enggal ngrecangi nggih purun to ngomong mangke kula opai tak opai sing ngomong. Ampun gelem Mas, sampeyan ampun kucingo. Kula rondo anyaran ditinggal lunga.
Ya, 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 ya. Ya. Terus suwun, Mbak Lis. Nggih, sami-sami Kang Mas. Ya wis iku tok. Wis kuwi. Heeh. Mek kuwi tok. Wis. Kesel. Nggih. Kesel, Mbak Lis. Heeh. Pripun moto peri kena sabun? Masih lama, Bapak? Waktu saya masih lama di sini. Ganti duit markamah piye? Hah? Jarine aku dikontrak sampai esok. Lah ya ganti duit karo markamahe. Oh iya. Nah, Mas aku nek sama duit mbak aku gak iso turu. Iya, gak iso turu kelingan suarane kuwi. Nggih, gimana yang di sini Ibu? Nyuwun menapa? Terserah. Nggih. Ibunya yang di sini nyuwun menapa Ibu? Melengoh tambah gak ro jawane. Lah kowe iki njaluk tambal ban lek sing mok ringekno mau iki ge apa? Ning ngarep mang sing bledas-dasdus mang apa gak ya Lah iso. Nggih. Nggih Kang Mas. Nyuwun menapa Kang Mas? Oh di sini aja. Iya. Iya sebentar ya, saya mau mimik dulu. Halo. Oke, Kang Mas. Tembang Tresno nggih. Padang Surya. Mintanya dek sini. Jaluk dek depan sini loh. Nah, kalau udah di depan sini, Masnya mau goyang sama saya. Mas, mau joget. Oke. Padang Surya. Asik. Monggo Mbak, asik.
Bojo loro. Mas, bojo loro iki kudu kuat, Mas. Teges iki kudu kuat apane bondone. Aja kok ngeres dhisik. Kudu kuat bondone sayang. Piye wis kuat bondone? Jarene ngene. Turu kumpul mangan delok dhewe-dhewe. Bar. Nggih, bojo loro nggih. Nggih. Tadi lewat tadi mintanya lewung. Yang masnya ini mintanya bojo loro. Dikasih nggih. Dikasih. Ha-ha. Hey! Oke. Just. Tak jamin lempok sampean. Nggih. Oh, heeh. Itu loh ya tadi belum tak layani loh ya. Lewong. Ini tambah apa? Kok jeru tenan toh duwite iki? Wong ngarani rondo gantungan karo rondo gantungan Kang Mas. Kok serondo gantangan iki piye toh? Lewang kowe. Nggih, lewung riyen Mas, mandhapipun rondo gantungan nggih.
padha cahayo jenengmu sapa lera kopi tawara saputra lelanono aku gawe tresno dawa ayo apa modal kenono Nampi kula emas musti kelaras sampun kamu ditinggal patang kula niki ya rada gantungan wes pisahan nanging aku dorong pegatan kepengetan bojo gawe pancen iya mas duwe bojo ora tau ditokoni nadyan sira rada gatongan aku sako ngeteni kowe pisahan Witek tresno mas saka kulino saya suwe aku sayang tresno aku aja ditinggali lunga aku seneng seko jagung kodhok tewong ya Wuh. Oke, sudah dikasih semuanya. Masih ada? Loh. Nggak apa-apa. Sampai jam 2 ntar. Oh gitu. Iya. Iya, terima kasih Mas. Apa? Lo sudah tadi. Lo lah kok wes pek. C. Saya kesana apa di sini? Sana. Sini aja dulu, terakhir sini. Mas gak gelem merono, Mas jalan yang gini. Jaluk iki lagu nyar gres. Ijek gurung dibuka. Jek gurung di unboxing. Apa iku? Palupi. Ana perawan mayu mripat bunder kayak meker. Nggih ta Mas? Alah. Masnya goyang di sini sama Mbak Sulis. Ndak mau? Engko tak tinggal mantu, engko ndoleki. Lombae tadi sudah goyang 2 jari gini-gini kok. Goyang horok mania. Nggih, palupi Mas, nggih, palupi. Condong lari
pujaan jadi impian. Nah niku. Mangke mandhapipun serampat jula-juli nggih. Jula-juli serampat langsung masuk nggih. Nggih, kantun niku mawon. Monggo. Pujaan jadi impian, pemuda pujaan jadi bayangan, duh kelingan ning matamu, aku kelingan esamu, pemuda pujaan jadi rebutan. Sayang,
panasaning wong hatiku ra bisa lali. Itulah tadi tari remong dibawakan oleh artis dari Jombang, Ning Sulistiowati dari Jombang. Udah selesai, nanti sebentar lagi seni tayub akan dimulai.